Ta'ala diwaji jamiko dengan studio Sopulo kasih binajar aman kesehatan keselamatan mugi-mugi angin kita pinter-pinter syukur nikmat kita Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memuliakan keparang tambah paring nikmat dengan langkung sae lan kathah dhateng kita sedaya dhateng keluarga kita sedaya. Amin. Alhamdulillah jam menika kita saged hadir wonten majelis taklim menika. Mugi-mugi estu lampahing suku menika niat kita kangge thalabul ilmi saged nambah keutamaan, nambah kesayangan lan saged minangka sarana kita nyuwun dhateng Allah supados dosa kapatan menika dipun ampun dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bapak Ibu, pancen mekaten sifatipun ibadah dhateng Allah. Sifatipun menika wonten kecintaan, ketundukan, ketaatan. Kecintaan, ketundukan, ketaatan dhateng dawuh perintahipun Allah. Lajeng ugi raos ajrih khauf ajrih dhateng ancaman siksaipun Allah. Lajeng kaping 3 nggih menika kita rojak berharap ngajeng-ngajeng rahmatipun Allah. Menika ingkang dados sifat-sifatipun ibadah. Tiyang menika ibadahipun sae tentu ngandhut 3 perkawis kala wau. Nggih menika tiyang ingkang nggadahi ketundukan, ketaatan salebetipun ibadah niki dengan kecintaan nindakaken agami menika. Lajeng ugi raos khauf ajrih dhateng Allah. Ajrih menawi kita nika nilaraken dawuh Allah. Ajrih menawi kita menika nglanggar pepatuhipun Allah. Lajeng kita ugi rojak berharap supados kita pikantuk rahmatipun Allah. Rojak menika wonten jenisipun. Ndikanipun Imam Ibnu Qayyim rahimahullah, orang-orang yang arif niku orang-orang yang mengenal Allah dengan baik. Arif niku arti dari semula itu berarti arif dalam bahasa kita diartikan bijaksana. Di dalam agama arif ini dimaknai orang yang mengenal Allah dengan baik. Orang arif telah sepakat bahwa rojak tidak sah kecuali disertai dengan amalan. Jadi ngarep-arep rahmati Gusti Allah niku dipun kandhani amalan, ibadah, perbuatan. Bila rojak menika wonten mriki wonten 3 jenis. Iki menika 2 jenis rojak terpuji dan 1 jenis rojak yang tercela. Rojak yang terpuji niku wonten kalih setunggal nggih menika. Tiyang ingkang lumampah gesang wonten merginipun Allah. Miturut dhateng dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng tiyang nika berharap rahmatipun Allah. Nika rojak ingkang terpuji. Wong niku lumakune rena wengi lumaku ing dalem Gusti Allah nindakake perintah Allah mergo ilaran Gusti Allah. Lajeng ngajeng-ngajeng swarganipun Allah. Ngajeng-ngajeng rahmatipun Allah. Nika rojak yang terpuji.
Yang kedua rojak yang terpuji juga. Tiyang niku nindakaken dosa lan kelepatan gesang. Nanging ugi piyambakipun boten nilaraken kewajiban-kewajiban. Dan ini kata-kata dia mengatakan. Jadi sok salah, sok luput, sok dosa, ning kewajiban itu boten dipun tilaraken. Tetap beramal soleh. Ini sifat manusia. Berarti yang kula tetap berharap rahmatipun Allah. Dia mohon ampun kepada Allah. Setiap dia salah dan dosa mohon ampun pada Allah. Salah dosa mohon ampun pada Allah. Karena meyakini Allah itu Maha Pengampun. Dia tetap berusaha, tetap beribadah dan berharap surga pun Allah. Ini juga termasuk rojak yang terpuji. Nah, rojak yang ketiga, rojak yang tercela. Wong niku mboten netepi kewajiban, nindake dosa terus, keluputan terus. Ora tau beramal kebaikan. Mboten nututi tumindak elek dengan tumindak yang baik. Dia piyambakipun ngliraken kewajiban, nindakaken salah dosa, mboten nutupi timbake elek kan tumindak sing becik. Ning dhek ngarep-arep rahmati Gusti Allah. Nah niki rojak yang tercela. Jadi kewajiban ora ditindakake, dosane dilakoni, ngarep-arep rahmati Gusti Allah. Iki rojak yang tercela. Nah insyaallah Pak Edi niki ya kewajiban kita tindakaken, kadang-kadang ya salah luput, mbok karo wong tuwa, mbok karo tangga, mbok sedulur, keluarga. Tapi kita tetap sholatnya tidak pernah kurang, ya toh. Infak sedekahnya juga tetap boten supe, ngajine boten supe, zikire boten supe. Nah, itu termasuk rojak yang terpuji. Artinya apa? Meskipun kita punya salah dosa, tapi kita tetap beramal terus dan berharap rahmat Allah. Kados dipun Allah Subhanahu wa taala wonten Quran surah Al-Kahfi surah kaping 18 ayatipun 100 dosa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan sholihan wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada. Sing sapa wonge ngarep-arep ketemu marang Robbe, ketemu marang Gusti Allah, ketemu marang sembahane, mula kudune dheweke nindakake amal sing saleh lan aja dheweke nyekutokake marang sawiji-wiji jroning ibadah marang Robbe, marang Gusti Allah. Terus orang-orang beriman ingin bertemu dengan Allah, mengharap berjumpa dengan Allah, menika dipun dawuhi supados nindakaken amal soleh lan aja nganti nyekutokake. Nyekutokake niku tegese golek sembahan liyane meneh. Wis nyembah Gusti Allah ning golek sembahan liyane meneh. Nah, itu seperti namanya orang-orang musyrik. Orang musik zaman jahiliyah itu sudah bertuhan, tapi dia masih menyembah berhala-berhala seperti orang tuanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Orang-orang musyrik sudah bertuhan tapi masih menyembah Tuhan-Tuhan selain Gusti Allah. Hati sing paring rezeki, sing paring urip, sing paring kesehatan, sing paring gesang iki dinamung Allah Subhanahu wa taala. Kita namun lurus akidah itu. Nah, tiga Bapak Ibu minangka perangan sunggah yang belum matur panjenengan, terus sifatipun ibadah niku pancen dilandasi kecintaan. Kecintaan datang Allah. Kecintaan datang Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lajeng ngajeng raos ajrih khauf ajrih menawi ngantos dilaraken baik melanggar kebacut melanggar nilai ya kita segera menuju ingat pada Allah dengan beramal soleh.
Maka dalam keterangan hadis juga Nabi dawuh bahwa kalau kita berbuat salah segera ditutupi dengan amal soleh, dengan kebaikan. Jangan sampai kalau kita salah kemudian malah salah terus, tidak mau balik. Kita masih hidup, pintu tobat masih terbuka. Harus kita kembali jalan yang benar. Insya Allah, Allah Maha Pengampun. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah, salajengipun ingin kurangan kalih kula aturaken bilih gesang menika sedayanipun wis kepacut urip niki pasti akan mendapatkan ujian, apalagi di akhir zaman. Bila Allah Subhanahu wa taala wonten ing Quran surah Al-Ankabut ayatipun 3 dawuh, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ahasiban nasu ayrabu ayaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatana alladziina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladziina shadaqu wa la ya'lamanna al-kadzibin. Apa menungso iku ngira menawa dheweke ditokake wae ngucap amanah, yaqulu amanah, kami telah beriman, sedang mereka tidak lagi diuji. Dan sesungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum mereka, maka sesungguhnya Allah mengetahui orang-orang yang benar, dan sesungguhnya Dia mengetahui orang-orang yang dusta. Terus dengan ujian gesang ini, Allah menika badhe mangertosi tiyang-tiyang ingkang ngapusi imanipun, ugai tiyang-tiyang ingkang benar imanipun. Fala ya'lamanna Allahu alladziina shadaqu wa la ya'lamanna al-kadzibin. Siapa yang shadaqu, yang shadiq, yang benar, dan siapa yang kadzib, yang dusta. Nah niku kula nek cara cah sekolah diuji niku bakal ngerti sapa sing pinter, sapa sing bodoh, sapa sing ngerti, sapa sing durung. Nah, ujian gesang niki, ujian keimanan niki akhirnya nanti akan nintingi sapa sing bener-bener beriman lan sapa sing imane kuwi goroh mau ngapusi, atau munafik ya, tidak betul imannya. Bapak Ibu, sak menika lajeng ujian menika menapa? Fitnah menika menapa? Terus Allah akan berikan fitnah. Fitnah niku tegesipun cobaan dan ujian. Untuk menampakkan dengan ujian ini siapa yang jujur keimanannya, yang kokoh akidahnya, dan siapa yang dusta. Lan tiang-tiang ingkang awrat ujianipun menika jebulipun ingkang paling awrat diuji para nabi, kemudian para orang-orang soleh, orang yang terkemuka, sesungguhnya akan diuji sesuai dengan kadar agamanya. Jika agamanya kuat, maka ujiannya diperberat pula. Hadis riwayat Ibnu Hibban. Terus soyo kuat agamane, soyo dhuwur ilmune, ujiannya juga semakin berat. Di nek wong urip niki ujiane bocah TK ya beda karo ujiane bocah SMP, beda karo ujiane bocah SMA, beda karo ujiane mahasiswa, dan seterusnya.
ujiannya berbeda-beda. Terus niki nek saka pengertian niki lajeng dadi nek TK ku ya setane wong kelas TK. Kinten ngaten. SD iki setane ya tingkat SD. Nek wong kuwi SMP ya setane tingkat SMP. Ya, semakin tinggi semakin berat ujian itu. Lajeng fitnah-fitnah ingkang dipun paringaken dhateng kelampah gesang menika maneka warni. Fitnah menika setambah kathah saya ageng lan maneka warni wonten ing akhir zaman menika. Fitnah menika menapa warnipun? Nah, ing antasipun niku bisa fitnah harta, bisa fitnah dari anak, bisa fitnah dari istri. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanti paring dawuh, inna likulli ummatin fitnah wa inna fitnatin umatin mal. Sesungguhnya masing-masing umat itu ada fitnahnya, dan fitnah bagi umatku adalah harta. Hadis riwayat Tirmidzi. Ujian kangge umat Kanjeng Nabi Muhammad niku bondo. Dalam keterangan hadis yang ini, beliau ada banyak pada yang lain. Nek wong Jawa niku nggih gadapi turu ingkang luhur. Ujiane wong urip iki bondo. Apa? Bondo, harta, tahta dan wanita. Bondo, wanita, lan pangkat. Mula terus ana pitutur bondo kuwi mung titipan, nyawa kuwi mung gaduhan, pangkat derajat mung sampiran. Mung barang disampir kene. Dadi kapan-kapan iso bobrok. Jadi presiden ya mung sampir. Jadi bupati pangkat sampiran. Jadi kepala dinas ya sampiran. Apa nek mau RT. Orang sing ngate kok unggul-unggulke. Aku ki RT. Yo RT iki kabehane oke wis dipayu. Harta niku memang betul-betul kita, makanya juga ada petuah yang bagus. Di akhir zaman itu ada, entah ini hadis ini saya belum ketemu siapa riwayatnya, tapi nasihatnya bagus. Saya baca dalam satu buku. Saya ala umati, saya di zaman ala umati. Yuhibuna khamsan wa yamsuna khamsan. Bakal teko sawijining zaman marang umatku kuwi tresno 5 perkara, lali 5 perkara. Sing anggo isi yuhibuna dunya wa yamsuna akhirah. Tresno marang dunya lali akhirat. Sing nguyak bondo niku tenanan. Banget sing nguyak bondo ngantek lali akhirat. Kadang-kadang so awake dhewe yo iso kenan iki. Nguyak bondo lali nguyak golek winih. Nek lali salat. Enten boten sing ngene. Wis anggere wis tandure kancane wis do dhuwur kene citipan keyo keropok. Winih kira-kira ditukunge mboten. Itu termasuk bagian kecil. Seneng dunia lali akhirat.
yuhibbunal mala wa yamsal hisab. Seneng bondo lali hisab. Seneng bondo lali hisab. Nah, ini klebet kepeling kita sedaya klebet kula ya. Nek antek bondo kan didangu. Iso didangu bondo niku. Bondo niku carane golek piye? Banjur tanjane kanggo apa? Didangu ten niku. Kuwi sing nguntek badane tangga, badane sedulur apa badane negara? Terus tanjane dienggo apa? Maka harus baik semua. Sing dienggo infak, go bantu rumah kafir, dienggo bantu masjid, dienggo infak ya bondo sing becik. Tidak boleh nyolong dienggo infak, tidak boleh. Yuhibbunal wa hisab. Kemudian yuhibbunal dunya wa yamsauna tobat. Seneng dosa ning lali tobat. Kalau ada niki ndak agama niki tobaté sedina suwe paling boten ping gangsal kita. Setiap sholat itu ada bacaan mohon ampun, mangke bar sholat ada doa, ada zikir astagfirullah. Kemudian yuhibbuna khalqa wa yamsal khaliq. Mencintai makhluk lupa pada sang pencipta makhluk. Mencintai makhluk niku nggih iso hewan piaraan, iso kelangenan wit-witan, wis pokoke warna-warna makhluk. Mencintai itu ngantek lali Gusti Allah, harus sing nyiptake. Sampe ngopeni sapi sanggeng senenge sapi, wis esuk awan sore ngulek-ulek bokong sapi. Ngantek ibadahe lali. Bareng nang rumah sakit kelingan sapi ini. Walah sapi. Kowe iki teget yo tak dusi, ngelih tak pakani, ngelak tak ombeni, masuk angin tak suntikke. Bareng aku ora gentilik aku tapi sapi. Itu wong persane hewan piaraan ngantek lalir Gusti Allah. Maka termasuk perbuatan yang tidak benar. Yang terakhir yuhibbunal qusura wa yamsalal maqbarah. Mencintai rumah yang hebat, gedung-gedung tinggi bertingkat. Lupa makbarah. Makbarah niku tempat pembusukan atau kubur. Jadi sing apik-apik omah niku ngantek kliwat wates. Lali nek omah bakal tinggal lan bakal awake dhewe pindah ning kuburan. Nah, maka Bapak Ibu, alhamdulillah bisa kita ini ada pengajian ini supaya apa? Supaya kita tetap ingat pada akhirat, ingat pada hisab, ingat pada Khaliq sang Khaliq, ingat pada taubat dan ingat pada kuburan. Semoga apa yang kita jalani ini, apa yang kita lakukan ini, apa yang kita laksanakan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Amin. Bapak Ibu, itu semakin hebat orang, maka semakin berat ujiannya. Dalam hadis Bukhari Muslim ada peringatan dari Rasulullah. Rasul bersabda yang artinya, demi Allah, bukan kefakiran yang saya khawatirkan atas kalian, bukan kemelaratan yang dikhawatirkan, namun yang saya khawatirkan adalah kalian diberi kemakmuran dunia sebagaimana pernah diberikan kepada umat sebelum kalian. Maka kalian berlomba-lomba sebagaimana mereka, sehingga akhirnya dunia menyebabkan kalian binasa sebagaimana mereka. Dunia melupakan akhirat. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu,
Rasulullah Muhammad SAW bersabda, yang artinya sungguh akan datang suatu masa saat itu manusia tidak lagi peduli dengan cara apa dia menghasilkan harta, apakah dari sesuatu yang halal atau haram. Loh, ngoten niki pun didhawuhi Kanjeng Nabi 1400 tahun kepungkur. Temen bakal teko sawijining wektu nalika iku menungso ora meneh gagas kanthi cara apa nggone ngasilke bondo. Apa saka dalan sing halal, apa dalan sing haram. Iku hadis dawuh Kanjeng Nabi 1400 tahun kepungkur. Berita terbaru Bapak Ibu dari televisi kemarin, lomboknya dicek. Gimana? Supaya apa? Supaya abang rupanya regane larang. Saat ini lombok pinten Bu? Begini Bu. Cerita saja. Ya perciko lombok yang dicek. Dhisik beras sintetis iki lombok dicek. Dadi ono-ononen sing ngecat lomboknya disaingi karo lombok dicek. Dadi lombok ijo itu disemprot pilok rupanya abang ya regane. Tidak ada peduli tuh. Lu nek kepengin langgeng, wis to, kemuliaan urip ning donya niku kan dibatasi umur. Ya, wis ben langgeng ya sesuai dengan kita masing-masing. Pak Wasono saiki disampiri menjadi kepala bidang dinas pendidikan di Klaten. Ya, saya harus memanfaatkan ini untuk kebaikan. Ngurusi tunjangan berbasis guru sak Kabupaten Klaten lho niku. Miliaran hampir 1 triliun supaya lancar saatnya keluar cair langsung transfer ke rekening. Dan itu termasuk bagian pekerjaan yang harus sampai kepada yang menerima. Pak Lurah, Pak Tunugi diberi amanat di Pakisan. Meskipun sibuk, tetap longgar ngaji. Insya Allah dados lurah sing berkah. Berkah tambah kebaikan. Kepengin duwe bondo oleh banyak urip niki butuh bondo gimana? Ora bakal iso nganggo kupluk sing apik, klambi sing apik, ora iso tuku laptop ora di bondo. Golek bondo harus nyambut gawe, nyetak gendeng, atul pulsa. Sing bakul pulsa niku ning sawah nyambut gawe supaya patut urip niki. Aja ngantek duwe bondo badane pirang-pirang ning nggo nyandang iman, nggo mangan iman iki ora bener. Boten mensyukuri nikmat. Duite akeh. Tumpukane gabah akeh. Lah kok sarung ngantek ngepir tekan dengkul. Cek dinggo. Ukuke ngantek rupane wis malih. Wis ora rupa kupluk ireng wis syarate wis. Ngono wis elek di gua. Ane ya ono sing model ngoten niku. Sarunge kok cek dinggo to anu paten. Dilokke anake bojone. Lah iki saya apok saya angkat ya. Nah, menampakkan nikmat niku boleh mensyukuri ditampakkan deh. Wis kancane bondane akeh kok mangan cek ngirit pengiritan. Kancane wis duwe gabah pirang kok mangane gaplek terus. Menikmati hidup. Nah niki pengen kita sedaya bakal teko sawijining jaman wong iku golek bondo ora metung bu halal bu. Iki ana lombok sing dicet info terbaru nggih. Kalian bakso tikus gitu. Bakso celeng gitu. Oh wis iki itu nek jajan ning gone warung sing
meragukan ya aja. Muslim. Iki warung sing dodol dadi iki sate ayam, sate babi, sate pitik. Lah wis aja di apa ora ana warung liyane gitu. Jadi sudah tidak hati-hati menjawab ini. So sing gua hati masak yo campur ya. Nah. Allah Subhanahu wa taala dawuh ingin fitnah harta dan wanita. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun 'adzim. Hai orang-orang yang beriman, inna min azwajikum wa auladikum, sesungguhnya di antara istri-istrimu dan anak-anakmu adwalakum, ada yang menjadi musuh bagimu. Anak bojo iku kalau maknanya dadi mungsuh iku pun dinas teng Quran. Mungsuh di sini apa? Mungsuh menghalangi dari kebaikan. Di arep infak yo dileke bojone, arep latihan khotbah yo dileke bojone. Ning nek bojone nembang bojo loro leh. Nembang tok. Jadi musuh ini maksudipun dengan keterangan tafsir itu menghalangi dari ketaatan. Kalau maksudnya ngoten niku. Apalagi nih sing para ustadz kaum balik waktunya bukan lagi untuk keluarga, gimana? Jadi panjine libur dia harus ceramah kemana, doa kemana. Panjine penak lebur yang dalam parah dipanggil kan dungani pemberangkatan jenazah di mana. Panjine pengajian di mana. Udah waktunya terbagi. Nah, kadang-kadang kalau istri tidak menyadari, nah jadi menghalang. Budeli uji dengan dakwah. Ujune ngurusi pembangunan masjid, istrinya menghalangi. Mau potong mas gue isken diurusi liane. Gue nek ngurusi masjid terus aku ora mbok urusi. Urusi rumah kafe, duit yang ono itu termasuk penghalang kebaikan. Harus diberikan penjelasan. Insya Allah kalau bisa ngaji bareng-bareng akhirnya paham bahwa ini adalah termasuk bagian dari amal ibadah, amal soleh yang tadi saya sampaikan. Pamangkana yarju liqa rabbih falyamal amalan soleh. Sapa sing kepengin ketemu Gusti Allah, mbuh kapan-kapan ketemune niku le pintune mati nih Bang. Temene mati. Kan mati iki musim corona niki kados pun gambil banget yang pecah. Tiap hari di Indonesia banyak yang mati karena corona. Kita sudah atas Bapak Ibu supaya paling kesehatan, keselamatan kita gunakan untuk kebaikan-kebaikan. Amin. Lah, nek wis diuji ngoten niku, tiang iman kados pundi sikapipun? Nah, Gusti Allah sampun paring solusi. Wong sing padha iman temene ing antarane bojo-bojo lan anak-anak niku ana sing ganti mungsuh ira. Lha Allah dawuh, fahdharuhum. Mula ngati-ati yo sira marang dheweke. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Sesungguhnya
iki kowe kudune aja nyengeni, maafkan. Wae kamu mulo nek kowe sira iku memaafkan iku menghapus. Bapak iki wonten kalih iki. Wa in ta'u wa tasfahu wa taghfiru. Wonten maafkan niku menghapus. Kalau niki terjemahane kurang lengkap. Terus mungkin wonten takfiru, mengampuni. Menika nggih pintu. Nek mengampuni niku tegese menutupi. Nek memaafkan itu menghapus, nek mengampuni itu maknane menutupi. Itu di dalam Quran surah yang ke surah At-Taghabun. Surah At-Taghabun itu surah yang keberapa? Coba tak sana. Surah At-Taghabun surah yang ke-64 ya. Surah yang ke-64. Surah niku namanipun At-Taghabun. Maknanya juga itu nama hari kiamat. Namanya artinya ditampakkan kesalahan-kesalahan. Namanya Quran surah At-Taghabun itu artinya ditampakkan kesalahan-kesalahan. Ayat 14 dan 15. Ayat 14-nya wa in ta'fu niku memaafkan, wa tasfahu niku ora nyengeni, tidak memarahi, wa taghfiru niku menutupi. Jadi kewajibane wong lanang niku nek menghadapi istri yang seperti tadi, anak tadi dan lain-lain, tetap kita maafkan, kemudian tidak memarahi dan menutupi. Ini ketinggalipun berkait dengan pada waktu itu ada yang tidak ikut hijrah waktu itu. Gundeli bojone ora hijrah neng Madinah. Setelah suasana menjadi baik, kemudian dapat peringatan seperti ini. Fa innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun adzim. Sesungguhnya hartamu dan anak-anakmu adalah cobaan bagimu. Di sisi Allah pahala yang besar. Jadi terus pangapunten Gusti sedaya, intinipun keluarga niku nggih dadi ujian. Ugi dawuhipun Allah wonten Quran surah Al-Munafiqun. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Ayo orang-orang yang beriman, janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingat Allah. Barang siapa yang berbuat demikian, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Jadi harta dan anak jangan sampai melalaikan kita ingat kepada Allah. Termasuk dalamnya kesukaan-kesukaan kita ya. Dan ini yang paling
dominan, menyita waktu. Itu televisi saged, Android, gimana? Terus anggur dinggluk, wong pirang-pirang kok do dinggluk kabeh nglaki HP dhewe-dhewe. Terus maca WA dhewe-dhewe, setra jagungan karo kancane. Malah orang kancane sak omah wae digolek bareng wis dinggluk dhewe-dhewe. Wis ora omong-omongan. Sibuk dengan pikirannya masing-masing, terus buka WA-ne dhewe, ono sing dolanan game ngantek. Wonten Quran surah At-Taubah ayat 54, katakanlah, jika bapak-bapak, anak-anak, saudara-saudara, istri-istri, kaum keluargamu, harta kekayaan yang kamu usahakan, pernikahan yang kamu khawatiri kerugiannya, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai ada lebih kamu cintai daripada Allah dan Rasulnya, dan dari berjihad di jalannya, maka tunggulah sampai Allah mendatangkan keputusan. Dan Allah tidak memberi petunjuk kepada orang-orang fasik. Artinya apa? Artinya kita tetap menempatkan kecintaan kepada Allah dan Rasul di atas semua. Monggo pun dia tidak ke asrep. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullah. Monggo, Bu. Pepilihipun Allah menika kita sebatas boten ngrumiyenaken kecintaan kula wau ing arupi bondo, putra, keluarga, perdagangan, usaha, pertanian. Niku mangke badhe berdampak buruk datang kita sedaya. Kita utamakan kecintaan kepada Allah dan Rasul. Panjang kangenipun niku derajat keimanan memang berbeda. Jadi kalau sing pun nate umroh, pun nate haji, sudah tahu bagaimana kalau yang dekat dengan Madinah, Masjidil Haram dan Masjid Nabawi, dan krungu adzan, warung-warung tutup kabeh. Wis ora ono sebawane wong dol tinuku. Berhenti semua. Gitu, Bapak Ibu, sing pun nate umroh haji. Jadi warung-warung tutup kabeh terus langsung. Karena apa? Dia mengutamakan kecintaan kepada Allah dan Rasulnya. Nek dhewe kan durung kan iki. Wadzan ku yo sarkele dibanterke. Sing masah-masah yo disengkake. Sing nyelep yo nyengkut wae, sing nyelep gedeng. Ning sawah yo niku kula niki insyaallah nek awake dhewe niki mencintai Allah dan Rasulnya, insyaallah akan barokah. Barokah niku apa? Ziyadatul khairat, bertambah kebaikan. Barang siapa yang lebih mementingkan kecintaan kepada harta, anak, negara, keluarga, perdagangan, dan tempat tinggal di atas kecintaan kepada Allah dan Rasulnya, maka tunggulah sejelek-jelek akibatnya. Urusan-urusan itu harus ditempatkan, jangan sampai mengalahkan ketaatan kepada Allah dan Rasul. Lajeng ujian ingkang fitnah ingkang nguatosaken ing zaman
Niku nggih perintah ingkang sesambetanipun kalian kaum wanita. Ditimbulkan kaum wanita. Wonten satunggalipun hadis dijilipun dikatakan Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu ngendikaken Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma taraktu ba'di fitnata hiya adzaru 'ala rijali min nisa'i." Saya tidak meninggalkan satu fitnah yang lebih berbahaya bagi kaum lelaki selain ujian wanita. Bukhari, Muslim. Bacaan ini nyuwun tulung nggih ibu-ibu, jenengan ponakan putra-putra yo dijogo nggone nganggo penganggur. Supaya mripate bapak-bapak iki ya ora kacau. Lah nek saiki pripun? Nek teng desa sih alhamdulillah sih kae. Nek pun teng mall wah. Ki wong wadon perawan kanggo jukensi. Jukensi ngetos? Jukensi, kamu udah melihat kaos budil katoke cekak. Wes pati sawang jaya maneman. Iya meneh ngoten. Akhirnya terus kupluk tumpang dingklik. Napa niku? Ketoke dingkluk ning. Maka kita jaga keluarga kita yang punya anak istri, yang punya anak perempuan, akan nganggo sing hati supaya tidak mengundang. Maka ini peringatan bagi kula panjenengan sedaya terus tidak terjerumus pada hal-hal yang tidak baik ini. Dalam hadis riwayat Muslim, Rasulullah ngendika, sesungguhnya dunia ini begitu manis dan hijau, dan Allah mempercayakan kalian untuk mengurusinya. Allah ingin melihat bagaimana perbuatan kalian. Karenanya lah, jauhilah fitnah dunia, jauhilah fitnah wanita. Sebab sesungguhnya fitnah pertama kali di kalangan Bani Israel adalah masalah wanita. Wonten malih dawuh Kanjeng Nabi, ada dua golongan dari umatku yang belum pernah aku lihat. Satu, suatu kaum yang memiliki cambuk seperti ekor sapi yang digunakan untuk memukul orang-orang. Dan dua, para wanita yang berpakaian tapi telanjang. Mereka berlenggok-lenggok kepala seperti punuk unta yang miring, seperti benjolan. Mereka tidak masuk surga dan tidak akan mencium wanginya. Walaupun wanginya sudah tercium sejauh jarak perjalanan sekian dan sekian. Iku fitnah wanita. Lajengipun nggih menika fitnah ing arupi kesaenan lan bab ingkang boten ngremenaken. Dawuh Allah ngaten, wala nabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin. Lan temen ingsun Allah paringake cobaan, ujian marang sira kanthi sithik rasa wedi, keluwen, kekurangan bondo jiwa lan wowohan. Lan weno kabar bungah marang wong sing kang padha sabar. Jadi ujian niku arupi setitik rasa wedi, keluwen, kekurangan bondo, kekurangan jiwa. Kekurangan jiwa niku nggih kematian anggota keluarga. Diuji ngaten menika nggih aurat.
bae situ, bapake situ, bojo situ, anak mati, sebagainya. Merasa berat, tetapi Allah paring dawuh, paring ono kabar bungah marang wong kang padha sabar. Wong sabar iku sing pripun? Sing nalika ketimpas musibah mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jatine aku so Gusti Allah lan bakal bali nang bojane Gusti kabeh iki so Gusti Allah. Jadi nek sing ngoten niku kena musibah. Kalau wau kula aturaken kok winih kena banjir. Ditandur Pak sore, tandur esuk entek pangan keong. Bisa ngoten niku ucapan yang benar bagi orang iman adalah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi boten miso-miso. Karena memang kehilangan harta, barang yang rusak, barang yang hilang. Itu ucapannya wong iman di Quran seperti itu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Pancen nggih apa to? Numpak pit motor bane bledos wong bocor. Biasanya langsung ngucape innalillahi napa miso sih? Barang hilang, HP nibo pecah, utawa gelas kesempar pecah. Kira-kira miso sik napa innalillahi? Lebune kandang, jagone mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku pengen nggih aurat. Tapi kita biasakan. Mungkin nek ngoten niku, awake dhewe terus pikirane atine enteng. Ki ngoten. Enteng. Ono keluarga dipundhut yo, akhirnya bisa ono perkara sing mari urip sing nemtokake takdire Gusti Allah. Kita mau jawab innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah, wonten malih ujian fitnah ada. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Saben kang anyawa bakal ngrasakake mati. Wa nablughum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un. Dan kami akan menguji kamu dengan keburukan dan kebaikan sebagai cobaan yang sebenarnya, dan hanya kepada kamilah kamu dikembalikan. Jadi ujian itu mboten mung kebaikan, mboten mung keburukan, kebaikan juga ujian. Ujian itu mboten mung sing cingkrang, sing melarat. Nah, sing melarat niku diuji supaya sabar tidak. Melarat diuji melarat kok ora kuat. Efeknya apa niku? Nyolong, jibuk darpe liyan, ngerampok, lansak padahal diuji melarat boten kuat. Diuji sugih boten kuat, kuaten. Napa niku? Diuji sugih boten syukur. Tidak mau berinfak, tidak mau sedekah, utile ora ilok-ilok. Ini maksudnya diuji sugih boten kuat. Mula ujian itu tidak hanya berupa keburukan. Sakit ning gue ujian, sehat juga ujian. Pinter-pinter tiang diuji sakit dan disadar. Gimana? Pinter-pinter tiang diuji sehat, ora sadar-sadar. Maksiat terus, duga terus, kurang aja terus, teler terus, gosiak ya. Nah maka rumus ini, ada dulu bapak ibu. Agama ini mau tekan kita sedaya. Urung mesti nek sehat niku terus mulia, belum tentu. Urung mesti nek sugih niku terus mulia, urung tentu. Urung mesti kok sing jabatannya dhuwur mulia, belum tentu. Karena semuanya ujian. Tapi tetap kita juga berusaha menjadi orang yang sehat, orang yang mampu, gitu. Jadi boleh diuji sehat, boleh diuji lorong.
Pilih diuji sehat atau diuji loro? Pilih diuji sehat. Pilih sehat atau loro? Ya sehat. Sehat yang tetap iman, betul ya? Pilih miskin iman apa sugih iman? Iman. Sugih ning wa dungaken mugi-mugi sing hadir niki tak selawate nggih. Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mugi-mugi sing hadir iki dadi tiyang sugih tur iman. Amin. Amin kok banter men. Saya marah terus. Amin, amin, amin ya Rabbal. Muga kabul. Aku asal kanjeng Nabi selawat. Mungkin tur iman. Ini ujian iki. Ujian. Iman. Kebaikan niku warni-warni berupa harta, pirangan hujan sing berkah, tanah sing subur, dagangan sing laris, tanduran sing sempulur, kenikmatan-kenikmatan yang lainnya. Dene sing elek niku ya ana paceklik, dipangan ngomong, pangan tikus, kelaparan, sakit, dagangan ora payu, usaha ora dadi. Itu ujian. Tapi itu mengundang kita untuk bersabar. Lalu terus berusaha terus. Ketaatan dan kemaksiatan juga merupakan fitnah cobaan. Dan manusia diperintahkan untuk taat, dilarang bermaksiat. Fitnah berbentuk ketaatan misalnya tiba waktu sholat dan ibadah, tiba pula waktu menikmati hiburan, bersenang-senang. Pas adzan isya, pas sinetron senengane metu nggon TV. Nah, itu termasuk ujian kesenangan itu. Pas pengajian, ada pengajian, pas adalah kesenangan nggon TV. Sakutuki menungso niki juga merupakan ujian manusia yang lain. Dalam Quran soal Furqan mengendikakan, dan kami jadikan sebagian kamu cobaan bagi sebagian yang lain. Maukah kamu bersabar? Dan Allah Rabbmu Maha melihat. Dan manusia itu Allah uji sebagian. Gesang menika harus mengutamakan kecintaan kepada Allah dan Rasul. Belum lagi ujian perpecahan, perselisihan, permusuhan. Kalau pun dawakan wonten Quran surah Al-Furqan lho nggih. Dadi menungso kuwi iso diuji karo menungso liyane. Dan ini terjadi loh guys. Sungguh gampang nek arep bangsa arep pilihan kepala desa, pilihan bupati, pilihan DPR, pilihan presiden. Pilihan minggu wis beda pilihan wis ketemu ora sumeh meneh. Nggih betul. Padahal sak jamaah, sak kanca pengajian. Mulane niku saiki ning grup. Nah, aku agak kesempatan pidato iki. Nggon grup-grup WA kuwi jenengan yo aja ngunggah hal-hal sing beda li penemu karo liyane. Maksudku lho, beda. Bab sing kok dadekke permasalahan. Pokoknya milih dia beli di jago A, waduh
terus promosi jago A kuwi mau. Nah, padahal grup kan masih jago B, jago C, jago D, jago E, jago F. Namanya apa? Tidak menjaga perasaan polian. Pilihan silakan, tapi nek enggon grup itu heterogen, beda-beda, saling menghormati. Awake dhewe harus mengutamakan kecintaan pada Allah dan Rasul. Diutamakan. Pilihan itu harus demokrasi, ya pilihan harus begitu. Nek mengke milih anggota DPR yo sing bener, sing apik. Pilihan menjadi kan masing-masing. Sing nek aja rasa di promosike nggo grup-grup ngoten niku mungkin beda. Sing anggota itu kan beda-beda gitu. Nah, termasuk bab-bab sing kaitanipun kalian perkara sanesipun ingkang badhe nuwuhaken boten sae akhire ngerti-ngerti metu saka grup mergo ora cocok, kok ketemu simpangan wis ora tegur sapa karena beda pilihan. Termasuk ujian nggih. Tapi kita harus kembali, kita ini adalah sesama umatipun Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Yang terakhir ujian niku nggih, ning amalan ning masyarakat yo beda-beda pokoke. Ono sing isih anggus mendoakan tiap kalau kematian ada kegiatan atau doa hitung dinanan ketahuan itu perbedaan di masyarakat, itu ujian. Nah, kalau sudah itu memang hal seperti itu tidak bisa dielakkan, mesti akan terjadi perbedaan. Awak dhewe dengan ilmu yang sedikit ini wis bengkerengan karo tetanggane dhewe mergo beda ngoten niku. Nah, itu juga tidak dibenarkan. Silakan kalau sudah berbeda kita saling menghargai. Karena yang berikan pahala Allah Subhanahu wa taala, jangan ngecap kono neraka kono surga. Wah, iki ngapling-ngapling swarga neraka. Apa wae iki derajate pangkat. Silakan saling menghormati. Itu nggih termasuk ujian perbedaan di masyarakat. Maka Bapak Ibu, kita hidup di Pakistan dan sekitarnya, mari kita makmurkan masjid mushola kita. Sekedap maling pada Ramadan toh nggih. Ramadan, yang tetap mungkin dijaga pertemuan, harus pakai masker. Nanti pidato nih kalau buka ya, nanti buka nanti tahu suaranya. Lagi masker, jaga jarak, gitu. Terus apa nih bu? Mungkin sing kinten-kinten wato pilek awak erotok benter rasa tidak, nggih? Yo jamaah neng masjid, yo pengajian rasa tidak. Istirahat di rumah menjaga kesehatan. Bab apa? Mungkin nek waktu pilek dengan yo tidak, niku yo mengganggu ya. Yo liyane wedi. Yen wedi lo tetep dijaga kesehatan sing waktu pilek lu rasa tidak jamaah ning masjid sih ning dalem sih. Mergo nopo ora ngerti. Virus keraketok mripate adirat iso nyawang. Nah, korban sudah banyak. Ini sudah menjaga supaya tetap dijaga. Ini termasuk kendel awake dhewe nggih. Kendel. Iku kon jaga jarak 1 meter ya ora jaga jarak 1 meter nggih. Wong jagungan resepsi niku ngoten niku. Kuwi jago kebendungan misi doa ten bendungan niku. Yo dinoto kursi yo rapat-rapat padahal nek Pak Gubernur kan dawuhe 1 meter nggih. 1 meter. Jarak niku niku. Terus nek watuk wae yo ditutupi. Orang kok watuk wae malah ngadep kancane. Droplet itu semprotane ludah itu ora ketok, wong cilik ora ketok itu gampang nular. Sing flu biasa wae yo gampang nular. Lho niki kita saling jaga, muga-muga Pakistan sehat sedanipun. Amin. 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 Mekaten iki saya keluraken mugi-mugi wonten manfaatipun. Kita saged menempatkan kecintaan pada Allah dan Rasul dan saged bersabar atas semua ujian. Amin. Amin. Kita akhiri subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu, bapak, mengenai Allah, kawasan yang itu